Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadasani an Malik an Yahya bin Sa'id an Nu'man bin Murrah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satamune Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala iku wis ngendika sapa Kanjeng Nabi, ngendikane mau utawi apa iku tarawna iku padha ningali sira kabeh fisari ping dalem wong kang ngombe, wasariki lan wong kang nyolong, wazani lan wong kang zina. Kanjeng Nabi takok ringgone sahabat, awakmu apa ora tau roh hukum-hukumane wong sing penggaweane ngombe, penggaweane nyolong, penggaweane zina, seneng zina. Wadzalika utahe mangkono-mangkono penggawean sing kaya ngombe, zina, mau nyolong iku qabla ayyunazila iku ing dalem sadurunge yen to den turunake apa fihim apa hukum-hukumane nyolong, zina karo ngombe mau. Qalu padha jawab sapa sahabat, jawabe wong utawi Allah wa rasuluhu lan utusan Allah iku alamu iku luweh ngudanene utawa luweh ngerti. Kala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, hunna utawi hukumane sarep utawi hukume sarep ngono hukumane. Hunna utawi dimanane hunna utawi hukume sarep karo azani mau fawahisun iku mongko pira-pira perkara kang jember. Wa fihin lan iku ing dalem nyolong, ngombe, zina mau ukubatun utawi siksa. Wa aswa usarikoti mongko utawi luweh ala-alane nyolong, ala-alane elek-eleke nyolong, alladzi ku wong yasriku kang nyolong sapa alladzi salatahu ing salate alladzi. Kanjeng Nabi ngibarate ngono. Di penggawean zina, penggawean nyolong, penggawean apa namanya minum iku besuke ana siksane, kabeh ana siksane. Termasuk penggawean sing jember. Jember maksudnya ya tidak layak. Jenenge perkara jember iku nek basa wetan Jawa Timur jember iku nek cara pemahaman kula nggih menjijikkan ngono. Iku nek basa Jawa Timur. Jadi iku termasuk perbuatan yang ora pantes. Lah iku ana siksane kabeh. Tapi Kanjeng Nabi ngendikane wa aswa usarikoti alladzi yasriku salatahu. Elek-eleke apa nyolong ya kuwi wong sing nyolong sembayange. Waswa usarikoti alladzi yasriku salatahu. Tapi elek-eleke wong sing nyolong kuwi wong sing nyolong sembayange. Kanjeng Nabi ngendikane ngono. Bareng ngono kalu mongko padha takon sapa sahabat, wa kaifalan hale kaya apa yasriku nyolong sapa alladzi salatahu ing salate alladzi. Sahabat takon, lah kok saged diwastani nyolong salate dos pundi Kanjeng Nabi, maksude dos pundi? Ya Rasulullah utusane Allah. Kala mongko jawab sapa Kanjeng Nabi, la yutimmu ya ora nyampurnakake sapa alladzi ruku'aha ing ruku'e salat, wala sujude halan ora nyampurnakake ing sujude salat. Ngibaratno Kanjeng Nabi ngono. Dadi elek-eleke wong nyolong ku nyolong sembayange. Nyolong sembayange maksude sepiye ya kuwi wong sing pas rukuk ora temenanan, kurang pamane ora disempurnakno, pas sujud ya ora disempurnakno. Mungkin wacane cepet-cepetan, kadang kurang fasih. Ngoten.
Pokoknya ora sempurna lah, cepet-cepetan. Biasanya penggawean nek kecepatan biasanya kan kurang apik to. Sampeyan kang tawa liyane ku angger sepenting dambar biasanya niku ya kurang garapane kurang halus, kurang apik. Ngoten. Jadi kurang sempurna. Mulane kadang yai nek marai sembahyang sawi cara kudu dilunggui temenanan. Marai salat ya latihan padha wae. Aja ngasih pedhote khusuk. Rohanine nyawang ngoten niku. Belajar ngoten niku. Ki bahasane ngoten. Dadi elek-eleke wong nyolong sembayange. Jadi waktu yang diberikan Allah kanggo awak dhewe sujud iku ora digunakan dengan baik. Diwe kesempatan sembayang. Milih liyane termasuk wong nyepele. Diwe kesempatan sembayang karo Gusti Allah, iso sembayang awake sehat. Waktune yo ono cepet-cepetan termasuk orang diadab. Jagungan bose malah ra kerasan. Senengane jagungan karo liyane padha karo nek cara diangen-angen ya kaya kualik-kualik. Gitu. Ketigane apa nabi akola ijanu sanakum fi bidikum. Gitu saja kita sedek mawon. Jadi nek sembahyang kesimpulannya nek sembahyang niku gak usah cepet-cepet. Disempurnakno ben ora ana sing kurang ngoten. Ben ora kena hukum iki dari kaya wong nyolong. Ngoten. Gitu saja Al-Fatihah.